Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Vika Iranda Nugraini, presensi 12 saking kelas 11 MIPA 6 badhe ngandharaken tanggap wacana pasrah penganten kakung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula nuwun Bapak Soleh ingkang hamenggan wajib luhur wonten ing madyaning panghargyan menika sulih sarira saking Bapak Sukmanto sakaliyan garwa ingkang satuhu bagya mulya. Sowan kula ing ngarsa panjenengan minangka duta srayanipun Bapak Dono. Saderengipun kula ngaturaken megah wigatosing pisowan kula, keparenga langkung rumiyin ngunjukaken suka syukur tuwin sembah puji ing ngarsa dalem Gusti ingkang Maha Suci. Inggih awit rumentahing barokah tuwin kawilujengan satemah lampah kula hangiri panekaring putra penganten kakung manggih rahayu wilujeng kalis saking pringgabahayaning margi. Minangka purwakaning atur, kula kinen ngaturaken salam taklimipun Bapak Dono sekalian. Mugi kaaturaken Bapak Sukmanto sakalihan garwa. Sumusul atur ingkang angka kalih, sowan kula saprelu nglarapaken saha ngaturaken sekar sepaka mulya. Sasele inggih penganten kakung anak Mas Dika, putra kakungipun Bapak Dono. Saperlu netepi pasarujekaning pirembangan ing wekdal kawuri bilih ing dinten winaton. Inggih ing dinten menika penganten kakung anak Mas Dika badhe kapanggihaken miturut adat Widi Widono ingkang sampun lumampah ing ngriki kaliyan Nimas Roro Ajeng Setiarini, putrinipun Bapak Sukmanto sakalihan. Ingkang menika putra penganten kakung kula aturaken panjenengan. Kawiji saking menika, minangka tansuling katresnan, kula kinanten sasahan amplop tuwin umbarape satawis mugi-mugi katampiya kanthi sukaning renaming panggalih serta sageta nambahi regeting pasadherekan anggenipun sami mbangun bebesanan. Saderengipun megah badhe kaleksananing sedya, kula sapangrupuyuning penganten kakung tansah jumurung ing karsa sumarta puji donga. Mugi-mugi Gusti ingkang Maha Agung ngijabahi sedya tama menika. Amin. Minangka panutuping atur, kula titah samantah tamtu kathah kelepatan tuwin kakiranganipun. Awit saking menika kirangipun supacita miwah tumah saha suhing basa, kula nyuwun agunging panyaksama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.